Lespeciori, disna granlanti koranti, pristel fu komunikasi dinin Suriname. Zat njeronir World Expo 2020, ona in Dubai nekoro Suriname kudunare perusahaan sing lube ake ngewe perjanjian Lan nyambut Gawe peparengan internasional sing efektif lan efisien. Miturut Bapak Presiden Santoki Onatina Setu, nalikane karesmian upacara Songkona Negara Suriname sing Melu Expo 2020 ono ing Alwasi Plaza, iku papan panggonan sing wigati kanggo pertemuan lan papan kumpulan dening kepameran. Bapak Presiden yuwun marang tunyo bisnis kanggo mokai i ana ing negara Suriname, pamarentah Suriname ngrawi perusahaan potensial lan mitra satunya. Pemerintah Suriname wis nyiap ake lan saiki wis wektune kanggo dagangan lan macem-macem kesempatan bisnis supaya bisa mengeteni akeh kanggo negara Suriname Ana <tuk> dina Kemis tanggal 4 Likor November persetujuan sing wis po setuju Dene pemerintah Suriname kumpulan karyawam lan perusahaan Iku persetujuan sing khusus antarane partner sosial sing telu lan hasilnya persetujuan iku antarane dialog sosial. Tujuan persetujuan kanggo tumekok kahanan stabil finansial ekonomis ingkang kegiatan ekonomi bisa dipenrerake khusus syarat kudu digawe kanggo investasi struktural dene ekonomi langjebarake kesempatan nyambut gawe koyo dene produksi lan ekspor kanggo bantu sosial kawicak sanan sing kudu temekok Pemerintah Suriname memutus ake ririken pap larangan metu songko oma waya bengi dibalik ake ono jam songo bengi maneh. Menteri Amar song ke Kementerian Volksgezondheid Angonemator pamutusan iki ora songko data epidemiologis nanging atitasa tumindak sing ora miturut regulen sing podho gunaake pesta-pesta ana ing panggung-panggung lan sektor horeka sing potong ngundang tatatan -tata musik nalika pertemuan karo warto lan Covid-19 ana ing Beschof Sentrum Onatino Minggu tanggal 20 November, pawarta iki umum ake regen iki pakal timiwiti ana ing dina Senin tanggal 21 November tahun 2021. Lespetio di Disna Greenlandikoran di Pristem fu komunikasi di